ling eling sira manungsa temenono anggonmu ngaji mumpung turung den rawuhi molo ikat jurubat. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Monggo. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah wa la na'budu illa iyyah mukhlishina lahuddin walau karihal kafirun. La ilaha illallah wahdahu sadaqa wa'dah wa nasara 'abdah وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أما بعد حضرة الكرام والمكرم para alim, para ulama, para sepuh bini sepuh kang tansah kaula hormati, para pak yai, para ibu nyai, para asatid wal asatidah, para bapak kaji, para ibu hajah, calon haji, calon hajah, amin Allahumma. Bu, termasuk salah satu sunnah ketika memasuki hari tasyrik nopo bodone tahun wingi Bu nggih. Berarti dinten wau niku mlebet dinten pertama hari tasyrik niku mboten angsal poso, dikengken bungah-bungah hati, dikengken kathah-kathah takbir, kathah-kathah takbiran sampai 3 hari setelah Idul Adha. Maka mugi-mugi kula panjenengan tansah iling dumateng Gusti, tur mugi-mugi wontene wulan Dzulhijjah taun niki takbiran kula panjenengan ikhlas saking sakjroning ati nggih. Mugi-mugi suatu saat nanti kula panjenengan saged dipun panggil Gusti Allah dugi Baitullah. Amin Allahumma. Nggih, ora dina iki ora wulan iki ya mugi-mugi kapan wektale kula panjenengan saged tindak umroh, syukur-syukur tindak haji. Amin Allahumma. Amin ya Allah ya Rabbal. Ingkang kawula hormati wabil khusus sahibul hajat nggih menika Bapak Suhendi ugi Ibu Mahmudah, nggih kalian Bapak Warjono almarhum ugi Ibu Sukarti niki alhamdulillah dalu menika Bapak Suhendi ugi Ibu Mahmudah sampun nglampahi anggenipun kewajiban nuntaske lare. Sing pertama lare nomor kalih alhamdulillah ingkang sampun dilampahi wau akdun nikah nggih atas nama Mbak Eva Nurhayati ugi Mas Budi Tri Sasonto Walik Budi Tri Santoso
Mugi-mugi dados tiang ingkang mawujudaken sakinah mawaddah warahmah ditambahi lubering barokah. Iki nek disingkat carane kula samara. Napa Bu? Samara dongone antil jannah. Jadi adanya pernikahan mereka berdua tidak hanya bahagia di dunia, tapi harapannya bisa bahagia hingga di surga. Amin Allahumma. Sing sepindah tah katone nikahan terjebul alhamdulillah. Bapak Suhendi Ibu Mahmudah sampun nuntaske larik nomor sekawan anggenipun khitan atas nama Mas Fathul Muammar. Ini sama-sama kita doakan Bu. Kinten-kinten nek jenengan dugi mriki disuwuni donga ikhlas napa mboten? Ikhlas ah? Soale Bu, barang sapa wong ndonga sing apik-apik moko bakal pikoleh sing apik. Sami menawi kula panjenengan kok ndongane malah nyepatane moko awake dhewe bakal disepa. Karena hal baik, doa yang baik akan kembali kepada siapapun yang mendoakan. Monggo pingine awake dhewe sae napa elek? Saya mongko ndongane sing sae. Saya mau wis ndongane nggih kedua mempelai sing manten. Saiki ndongane nggih sing sunat Bu. Apa? Doane mugi-mugi Mas Fathul Muammar niki dados lare ingkang soleh, dados lare ingkang taat kalih Gusti, dados lare ingkang taat kalih kedua orang tua, dados lare ingkang migunani kalian agama, nusa dan bangsa. Amin Allahumma. Ugi mugi-mugi wontene Bapak Suhendi ugi Ibu Mahmudah ngadake pengaosan tansah beto keberkahan. Amin Allahumma. Doane sumrambah dumateng para jamaah. Amin Allahumma. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Mongko kula meh tanglet sakniki gantian kalih jamaah. Bu, jenengan derek pengajian ikhlas napa mboten? Ikhlas ah? Kula lenggah teng singgasana luar biasa ngoten iki jenengan ikhlas? Jenengan lenggahe malah nglemprake praktis sikile nglemprak bokonge. Jenengan temenan ikhlas? Kan jenengan pun angsal jajan tapi nggih pun telas napa dereng? Aduh nek wis entek iki roman-roman arep padha bali dhisit iki. Tapi tolong Bu nggih nek kok atine ikhlas tolong kula nyuwun namung setunggal pantang pulang sebelum doa. Siap napa mboten? Karena ternyata inti dari suatu majelis ilmu Bu tidak hanya ngetupruke kula tok. Napa Bu? Tidak hanya dongengane kula tok bareng-bareng. Tidak hanya dongengane kula, ngetrupuke kula, sholawate kula, glowayane kula. Namung sejatine inti dari majelis ilmu pengaosan niki nggih nika doa. Doane para jamaah langkung cepet ijabah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Monggo siap nggih saderenge wangsul, saderenge ndonga ampun wangsul riyen. Lah niki ngomong-ngomong ngajinya sampai jam berapa? Hah? Jam 1 aku krungu. Ya Allah jam 12. Jam 12 temenan. Bapaknya kuat, ibu sanggup. Ini bapaknya kuat, ibu sanggup. Aku rapak melu-melu. Oh maning tekan jam 12, ana sing ngenyang tekan subuh. Iki ngaji apa korupsi? Ya Allah Gusti. Sacekape mawon nggih Bu. Nggih, sacekape mawon ajan sacekape mugi-mugi kathah manfaat. Ate mongko tak tangleti panjenengan dugi mriki karo ya komplit ing mriki umpet-umpetan ngoten niku niat ingsun napa? Niat ingsun talabul. Niat ingsun
ngaji apa ngaos sopan sithik durekan kula mriki ana sing batin jare bunyai kok cilik kok jare bunyai kok kaya kuwi bunyai yo umume gedhe epol-epol tangane pirang-pirang gebrap yang tekan sikut ngono ana wayah sing salim tok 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 sirahe padha benjut sallallahu ala nabi Muhammad sing sopan sithik abu ngaji napa ngaos ngaos napa ngaji alah kaya bocah TK burine otok ngaji apa ngaos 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 apa ngaji ngaji kaleng ngaos niku sae ngaji kaleng ngaos niku sami mongko dadoske setunggal ngaji kaleng ngaos dadine jos boleh minta jempolnya nah diangkat sing dhuwur tapi hati-hati semribing mambune jebul mambu kelek ngajos jawab jos bu ngaji kaleng ngaos dadine dompak ding ding jangan sampai jenengan duking griya ditakoni bapake bu ngajine mau ramene pok uliye opo dompak ding ding astagfirullahaladzim ampun ngoten to bu iki ustaz macam apa ngajine dompak ding ding jasa tok ya wagu apa mongko ternyata wonten maknane ngajos ngaji ngatur jiwa dan duniati ngaos mugi kula panjenengan dados tiyang sing jos amin Allahumma amin ya Allah ya Rabbal mongko diawali kanthi sekar dandang gula pengantin anyar laras pelok patet 6 iso mangke disambunge selawatan gendingan masa kanthi nyebut ing asmaning Gusti Gusti Allah ingkang maha mirah maha asih sejatine pujalan puji iku Allah ingkang darbeni Gusti ning jagat raya yo alam saweku maha welas asih cetha kang ratoni dinane agama yakti kukute alam dunya ana sing jawab ngantuk ra ya ora apa-apa kuwi ujiane jenengan nggih mugi-mugi najan ngantuke ora sing kebablasan ya Rasulullah salamun alaik
Kepingin urip nikmat marga kuncine hikmat lan istiqomah bangun keluarga samara antil jannah ikhlas legowo nyadong barokah ya Rasul Kulana lihat ibadah ngalah berkah Gusti Allah Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Bu, pokoknya nek kepingin bangun keluarga samara antil jannah kuncine ikhlas. Napa? Ikhlas lan legowo. Ikhlas lan iki pepiling ora mung gawe manten anyar tapi uga gawe manten lawas. Iki manten anyar apa manten lawas iki sing rawuh? Wes bodol, kadang-kadang akeh sing bodol. Ning disebut bodol aja nganti pernikahan yang dikatakan sebagai mitsaqun ghalidun. Bu, ternyata di dalam Al-Quran sing jenenge pernikahan niku bisa juga disebut dengan istilah mitsaqun ghalidun. Napa Bu? Mitsaqun ghalidun niku maknanya perjanjian. Napa? Perjanjian yang begitu sakral, begitu keramat. Karena ternyata mitsaqun ghalidun niki maknane perjanjian tidak hanya dengan manusia tapi perjanjian manusia dengan Allah Subhanahu. Saking keramate kalimat mitsaqun ghalidun, Gusti Allah namung nyebut di dalam Al-Qur'an sebanyak 3 kali. Pinten Bu? Sing sepindah teng lebete Quran surah Al-Ahzab ayat 7. Ting niki wonten diceritakan perjanjian manusia, perjanjian Allah dengan manusia nggih nika para nabi. Bu, Al-Ahzab ayat 7 perjanjian antara Allah dengan manusia yaitu para nabi, manusianya Allah. Kemudian ada surat An-Nisa ayat 154. Di sini perjanjian Allah dengan umat manusia terkait jalan agama. Lan sing terakhir dalam Quran surat An-Nisa ayat 21 di mana terjalin perjanjian Allah dengan kedua manusia yaitu laki-laki dan perempuan. Bu, perjanjian antara laki-laki dengan perempuan dengan kalimat pernikahan. Moko sing jenenge pernikahan adalah sesuatu yang sakral, jangan sampai jadi permainan. Bahkan ketika Rasulullah bersabda an-nikahu sunnati faman ragiba an sunnati falaisa minni. Nikah iku sunnahku, sapa wong ya ora gelem melu sunnahku berarti dudu golonganku. Nggih Bu. Bu. Ngendikane Kanjeng Nabi kan derekaken sunnahe Kanjeng Nabi. Tapi ternyata dalam hukum Islam nikah bisa pula dihukumi wajib.
karena ono kolone jaman sakniki wong lanang kali wong wadon wis sering bebarengan. Bocah lanang bocah wadon sering gandengkan rangkul rang terus omani cipika cipik. Alah ya Allah wis macem-macem niki hukumnya wajib mergone daripada menimbulkan fitnah moko kudu luwih api nikah. Ada pula yang mengatakan pernikahan niku hukumnya haram. Kok sakit? Kenapa pernikahan dihukumi haram? Mergo pernikahanmu hanya dengan alasan pemuas nafsu. Na'udzubillahi min. Maka tolong mas, jangan sampai jenengan teko ngei ati tibae malah nglarani. Nopo malih mbak? Ayo. Jangan sampai hatimu diberikan pada laki-laki kemudian dirimu pula yang menyakiti dengan dalih aku sudah dijodohkan orang tua. Sakit ya Allah Gusti. Maka ketika kedua laki-laki dan perempuan ini bersatu hanya untuk saling menyakiti maka ora usah nikah baiklah. Gini apa? Haram. Nikah hanya untuk pemuas nafsu, laki-laki hanya ketika kiu ya Allah tiba dong wis podo peot wis podo giginya tinggal digugat cerai. Ya Allah cerai niku nek cara qasidah walau halal dibenci dan akan dimurkai. Ingat ibumu juga seorang wanita, semuanya lahir dari rahim wanita. Maka jangan kau cerai seorang istri, carilah jalan roret-roret yang diridhoi ilahi. Jangan hina wanita, oh jangan hina wanita. Kau ambil diriku dengan amanah. Kau ambil diriku dengan amanah Allah. Diriku halal bagi karena izin dari Allah. Ambil diriku dengan amanah. Diriku halal karena Allah. Tetapi kini aku kau cerai, oh tanpa izinnya, oh tanpa ridhonya. Sallu ala Nabi Muhammad. Moga nikah dikatakan haram jika ketika pernikahan diawali dengan kebahagiaan namun diakhiri dengan perceraian. Jajal tak tanglet sakniki kathah napa mboten wong nembe nikah langsung cerai. Akeh napa akeh? Kathah jenengan pingine anak-anake ngoten niku napa mboten? Mboten. Moko doane paling utama, Bu. Mugi-mugi bahagia di dunia hingga sampai di aja nganti amit sewu Bu. Biasane soale umume wong nek ndongake ya Allah, Mbak Eva, Mas Buti, muga-muga bahagia sampai kakek nenen ya. Tibake ngoten niku dongane temenan. Tibake dong wis tuwa kabeh, padha-padha tuwane, dong wis dadi kakek njalu enek. Baleni, jangan sampai mendoakan bahagia sampai kakek. Tibake engko nek wis tuwa ora rumangsa tuwane malah njaluk nenen. Waku po apa?
Maka tolong Bu nggih, Bu. Ya mugi-mugi pernikahan ini diawali dengan bahagia dan diakhiri pula dengan kebahagiaan. Amin Allahumma amin ya Allah ya Rabbal. Maka wonten kalane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun menjadi orang tua, menikahkan putrinya bernama Fatimah dengan Ali bin Abi Thalib. Rikala mantene Fatimah kali Ali bin Abi Thalib Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam titip pesan 3. Bu, pesene namung napa Bu? Pesene namung 3. Sing pertama, pernikahan adalah jalannya Allah. Pernikahan adalah takdirnya Allah. Maka tolong ketika niat menikah harus diniati karena niat ingsun ibadah. Gina pembetan. Lah nek pun niat ibadah apapun ada yang di dalamnya, Bu. Apapun yang ada di dalamnya niki isine yo ibadah. Moko kula nyuwun tolong Mbak Eva. Halo. Mbak Eva teng pundi niki? Wis jrengkangkang. Wagune apa wis jrengkang. Oh mboten nggih. Oh ya Allah. Ya ora Bu, mosok ana pengajian malah jrengkangkang. Kakange ben nang kene kok jrengkangkang jreng. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Monggo Mbak Eva Mas Budi niat utama karena Allah. Nggih. Monggo nek ning jerone kok dilalah ana sing jenenge ombak, Bu. Tak tanglet jenengan sing wis usia pernikahan lebih dari 10 tahun isine nikah kuwi seneng apa susah? Seneng soalnya kadang-kadang ibu ngomong nikah kuwi senenge sak persen tok, 90% senenge pok-pokan. Apa? Moga saking senengi ketika hidup dalam pernikahan walaupun di tengah perjalanan ada ombak harus dinikmati, harus dijalani, harus disyukuri. 3 poin penting niki, Mbak Eva Mas Budi. Nggih, nek kok pun niat ibadah maka kamu harus bisa menjalani, menikmati dan mensyukuri karena nikah adalah jalan kebahagiaan, nikah adalah jalan menipa ridho dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Ojo nganti seneng otok tiba ning tengah-tengah ono ombak niku napa Bu? Ana kepanjangan nih. Bagi perempuan adalah ujiannya berupa om. Bagi laki-laki ujiannya berupa mbak. Nggih, moko nek ning tengah-tengah ono ombak tolong Mas Budi, tolong Mbak Eva kuatkan lagi niat panjenengan menikah di awal karena Allah. Maka tolong ketika ada ombak menerpa harus sama-sama kuat nyuwun pituduh kalih Gusti Allah. Nggih Mbak nggih. Semua ujian harus diserahkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Soalnya kan seneng Bu, nikah ki seneng iya lagune duhai senangnya pengantin baru sing kesel ya joko kuwi ya no itok-itoke mantene anyar nek bare resepsi aja langsung blek ning omah tok Mbak. Tapi yo rewang-rewang yo bare sesuke melu nyopoti yo ora usah nyopoti niki yo minimal resik nggih ngoten niku nyaponi aja nganti duhai senangnya pengantin sing kesel. Ya Allah Gusti ya sesuk meneh ora pengen rewang Bu. Yang pertama baleni Bu, sing pertama nikah adalah menuju ridho semuanya karena Allah. Yang kedua pesen Kanjeng Nabi kalih Sayyidatina Fatimah kalih Ali niku menawi nikah
iku diniati meneruskan keturunan Kanjeng. Berarti nek kok badhe nikah iku kudu niat temenanan mencetak generasi sing soleh solehah, gawe anak ora sembarang srudak. Bu, ana pengajian ning Kertosari cakep karan wayah bodo pacetane daging iki ngajine rasah wengi-wengi ndak pengantene susu pengen unboxing. Salatullah salamullah ala toha rasul Allah Allah salatullah ala yasin yasin bila tawassalna wa bil hadi wa kulli mujahidin bi ahli al badriyah. Allah sarang-sarang salatullah boleh tangannya dilambaikan. Tak dongake sing tangannya melambai rezekine pirang-pirang. Amin ya Allah. Gawe bocah ora sembah kok guyu Bu. Moko ternyata nikah ki ora mung sembarang nikah Bu. Nikah ki yo harapane angsal dzurriyyah pikanduk dzurriyyah harapane sing saleh solehah kaya dene ternyata sing wis tau ngaji yo mesti pun nate mirengaken pun nate nyemak niki salah satu kitab yang menerangkan ketika menikah, ketika mau proses pembuatan dzurriyyah, bahasanya pria wis unboxing ya wis bener. Ketika mau unboxing tidak boleh sembah, maka ada yang namanya kitab Qurratul Uyun. Napa Bu? Qurratul Uyun. Ting dalam kitab Qurratul Uyun niki amit sewu nggih, nek kok walik-walik kula nyuwun ngapunten. Pokoknya poin intinya yang pertama iki Mbak Eva, Mas Budi dimireng nggih. Iki bukan arep ibu-ibu si arep program hamil maning yo ki ditlateni. Pre, umure wis 50. Alah wis angel. Wis embel-embel kayane Bu. Wis yo pokoknya berarti mangke nggih dzurriyyah jenengan nggih putra-putrine nggih. Mugi-mugi najan panjenengan anggapane lah nyongoyone wong bodho ero-ero ya muga-muga anake do saleh solehah iki lantaran saka tirakat. Nderekaken kitab Qurratul Uyun yang pertama ketika mau unboxing. Halo Mbak Eva, ketika mau unboxing niku kalian harus memilih waktu yang terbaik Bu. Pada hakikatnya semua waktu niku baik, tergantung niatnya, tergantung mindsetnya. Kok mindsetnya ala nek kok mainin neng malam minggu anaknya biasane PC, anaknya kero, anaknya nyolongan, anaknya senengane zalim. Lah niku berawal dari kata menjadi maka hakikatnya menurut Allah semua waktu niku baik. Sing penting dengan niat yang baik karena Allah Subhanahu. Sing pertama waktu yang baik nek kados teng kitab Qurratul Uyun niki waktu terbaik nggih menika ba'da isya sebelum subuh. Iki wis ba'da isya napa dereng?
Alah wis kliwat ta. Duh aku wis pak deg-degan iki. Ba'da isya sebelum subuh. Syukur-syukur dinane milihe dina malam Jumat. Soale barang sapa wonge kok unboxing sebelum subuh. Barang arep subuh kok mandi iku ganjarane luweh kathah. Amin Allahumma. Tapi kapan mawon wis tak tekankan semua waktu itu baik. Nek teng lebet Quratul Uyun niku ba'da isya dan sebelum subuh. Sing pertama mencari waktu terbaik. Sing nomor kalih panjenengan duwe niat karena Allah Subhanahu, tur duwe niat karena Allah, tur kudu ndonga karena Allah. Ndongane napa Mas Budi? Hah? Di Mas Budi sing endi raine? Ya Allah ora katon. Wajahe sing pundi wajahe Mas Budi? Hah? Jereng kangkang bae. Ya Allah mau jare Mbak Eva sing jereng kangkang. Iki Mas Budi, yo jane jereng kangkange bareng-bareng Bu. Masa jereng kangkane dhewe-dhewe ya wagu apa? Shallallahu ala Nabi Muhammad. Allahumma jannibna syaitana ma razaqtana. Baleni Allahumma jannibna minasyaitona wa janibis syaitona ma razaqtana. Nah, apal ora Bu? Lah piye berarti ora ndonga? Ya Allah Gusti. Ya anak jenengan saiki dadi apa? Ya dadi wong, masa dadi wedhus. Ya Allah Gusti Pangeran. Ngoten niku ndonga. Nek kok kalian ndongane ya bismillahirrahmanirrahim. Aku niat unboxing karena Allah Subhanahu. Bar niku panjenengan disunahke wudu, Mbak Eva. Mangke jenengan wudu riyen nggih. Wudu nek syukur-syukur mandi ben bau nyawa. Aja nganti Mas Budi arep unboxing seneng-seneng otok, tibake pas arep dibuka lawange, ya Allah, srimping-srimping mambu kelek. Aduh, rak petho apa? Maka tolong iki buat mas-mas, jangan sampai jenengan namung gagah wajahe otok tapi mambune kelek. Sing lanang mambu kelek yo rapi apa? Yo paling ora wangi. Yo wangi ini berarti dengan mandi, wudu, mandi bar niku mlebet griya, mlebet kamar, estrine diajak salat sunnah 2 rakaat. Niki sunah Kanjeng Nabi niki Bu. Bar salat sunnah 2 rakaat jangan lupa zikir subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ping 1000. Kesuwen yo sak mampune nggih, sing penting ana bukti panjenengan eling kalih Gusti Allah, berzikir maca Al-Qur'an. Kesuwen lagi jare kepingin anak sing zuriyah salihah yo kedah tirakate kenceng gen apa boten Bu? Bar niku maca Al-Qur'an, kepingin anake ganteng macane surat Yusuf, pengen anake cantik macane surat Maryam, kepingin anake kaya Kanjeng Nabi Muhammad maca surat Muhammad. Gini apa beten? Lah kaya kesuwen banget yang ora kuat ali ngempet. Priye Ustazah? Nyong aku hanyalah manusia biasa. Ya nek ora kuat ya berarti tetep sesuai aturan. Badane panjenengan salat zikir maca Quran sak mampune, panjenengan langsung mendekatkan diri dengan istri. Ning aja langsung seruduk kotok ya loro apa? Maka harus sesuai anjuran Kanjeng Nabi. Iki nek cara kitab Ahmad Sewu Bu nggih, niki mboten maksud saru saestu. Iki hanya apa nggih, pengetahuan umum yang seringkali dilewatkan, seringkali kadang-kadang menyakiti seorang istri. Sampean ubur-ubur ikan lele, tutupi dhisik kupinge le. Nah, wis tutupi sik. Nek teng lebete kitab setunggal malih Fathul Izar iku kaya dene panjenengan numpak motor.
iloke nek numpak motor Bu panjenengan numpak motor langsung tompak inger apa pemanasan dhisik pemanasan dhisik bro. Moko kadang-kadang wong lanang niku seneng nek bocah wadon rambutnya dawa. Soale kadang-kadang nek wayah teng griya di apa? Dielo sayang. Pok. Nah tadi iku pemanasan. Sayang. Pok. Lirih bae oh. Pok. Astagfirullahaladzim. Nggih, sayang tapi nek kok pendek ya ora apa-apa cuman yo sithik ondok. Sak urung tekan yang. Sithik sih gini apa? Bu, maka harus sesuai sunnah kanjeng Nabi. Panjenengan kok mencintai istri harus perlakukan sesuai dengan syariat Islam. Nggih, dengan pemanasan iki ora olahraga Bu. Ayo 1 2 3 mboten. Tapi menggunakan kalimat-kalimat sanjungan. Sayang, kamu cantik sekali. Senajan kamu pesek, tapi menurutku hidungmu itu hemat oksigen. Maka walaupun pesek pun manis bagiku. Karena yang lainnya nek kok hidungnya mancung nanti aku belum mencium kamu sudah kesundul. Maka bahagiaku adalah memilikimu. Ngoten niku. Iku kudu disanjungkan dulu. Ojo nganti lah nembe nikah mau didadani moblong-moblong podake luntur. Siki wis bengi-bengi. Peseke katon. Ya Allah Gusti tolong nggih Mas, ampun nggih. Sanjunglah istrimu. Maka ketika sudah disanjung, hati istri akan dengan sendirinya menerima nek mun monggo terserah jenengan arep wolak-walik ngalor ngidul ngisor serah jenengan, sing penting sesuai dengan syariat Islam. Badane panjenengan unboxing setelah itu ojo langsung turu. Lah niki sing sering kali dilewati. Alah, aku ki wong lanang, saya wis langsung rok. Ya Allah. Maka ada sunnahnya niki sing sering kali kadang dilewatkan. Ketika setelah unboxing panjenengan saged nglampahi niki, dipegang perut istri, kemudian bacakan Alhamdulillahilladzi khalaqal ma'i basyara. Apal nggih? Biasane nek wong Pak khotbah nggih macane kuwi. Iki harapane bocah iki jadi benih yang berkualitas. Ngoten niku. Badane didongani panjenengan tindak teng kamar mandi, wudu, berarti boleh turu rak popo. Syukur-syukur panjenengan napa langsung mandi wajib. Ngoten niku Bu. Saged napa mboten kinten-kinten? Saged Alhamdulillah, doane zuriyah kita menjadi zuriyah yang solihah. Kemudian yang terakhir niki pesene kanjeng Nabi, ketika menikah harus diniatkan memperkuat tali silatu. Karena ternyata menikah niku bagi seorang perempuan khususnya perlu yang namanya hadirnya seorang wali. Maka tanpa seorang wali iki nikahe mboten sah Bu. Tanpa seorang wali nikahe mboten sah. Moko wontene wali niku ngibarataken menikah tidak hanya dua insan yang saling ulangi, menikah bukan hanya dua insan yang saling memi dan dan sarone pok tai. Karena ternyata pernikahan tidak hanya menyatukan dua insan, pernikahan itu menyatukan dua
warga. Moko tolong Mbak Eva, Mas Budi, nalikone Mbak Eva tindak teng griyane Mas Budi, jangan lagi anggap orang tua mereka orang tuane Mas Budi. Mergone teng mriki Mas Budi urip teng mriki nggih kula yakin Bapak Suhendi, Ibu Mahmudah sudah menganggap Mas Budi niku dados larene piyambak. Moko tolong nggih wontene dua keluarga iki harus dijaga kerukunannya. Pertanyaane Bu, halo, panjenengan kan gadah keluarga, keluargane pada rukun apa pada benceng-cengan? Rukun sing sebelah mriki pada rukun apa pada benceng-cengan? Tak dongake bareng sapa wonge kok menjaga kerukunan, menjaga tali persaudaraan. Mugi-mugi sesuai janji Allah kita dijanjikan orang-orang yang mukmin. Amin Allahumma. Mergone teng Al-Qur'an janjinya Allah, innamal mu'minuna ikhwatun, sejatine wong mukmin kabeh iku bersaudara, fa aslihu baina akhawaikum. Bu, maka nek wonten di antara kula panjenengan kok ana sing jengkel direwangi, ya Allah Gusti. Bu, kula ket wau ngetoprak kata jenengan belum ngoten ya wagune po apa? Direwangi Bu. Nah apa? Maka nek wonten di antara kula panjenengan kok ana sing jengkel nesu jotos sikut tendang pisu nganti paten ora ditabuh. Bu, kalau angsal mandeng sing nabuh bas prak angsal mboten, tak pentelengi angsal mboten, tak pleroki angsal mboten, tak pecit cuili angsal mboten, angsal lah ning ojo kabeh lah. Kula bukan disengeni bojone tak persani mawon nggih angsal mboten. Ya Allah Gusti, lah jebul sing nabuh bas melenis-melenis, senyumnya manis berkumis tipis, sayang disayang aku ngedung ora ditabuh. Padahal cara kula ya kuncine nek ditabuh ganteng ora tabuh nek ditabuh ganteng ora tabuh. Ki mau tabuh apa ora? Ora. Berarti sing ngomong kudu aku, Mas. Tapi ngomong-ngomong sudah menikah belum? Yang nabuh? Belum ya Allah, padahal ganteng Bu. Iwak banteng ono iwak presto, percuma ganteng dorong duwe. Ya Allah. Tak dongake bar niki duging griya kapan waktu yang tepat bertemu dengan jodoh yang tepat. Amin Allahumma. Ora oleh prawan ya oleh ron. Omane rondo anak elim. Jenenge rondiah rondo berhadiah. Sallu ala Nabi Muhammad. Jare masih mboten napa-napa ustazah, rondiah kok sing penting kersa diajai ibadah, bahagia di dunia hingga bahagia di surga. Amin Allahumma amin ya Allah ya Rabbal alamin. Maka kula nyuwun tepuk tangan dulu dong buat grup hadroh kita. Ket pau saestu kula mireng ya Allah, hadrohe apike pok-pokan yakin. Kiu, Masya Allah. Yo apik kok orang pada bojo, saya pada bujang, jajan wis tuwek-tuwek. Allah, ora kalau ngundiang apa? Ya Allah Gusti, tak dongake nggih niki grupe jenenge napa? Bintang lah ki, ciri-cirine NU, lintange songo sing isor papat sing dhuwur.
5 iki ciri-ciri wong NU. Iki mugi-mugi nggih anggene grup Bintang Songo tansah diparingi istiqomah, anggene sholawatan pikantuk keberkahan. Ya syukur-syukur adanya sholawat, semangat jodoh mendekat. Amin Allahumma, amin Allahumma. Saya pertanyaannya lah, ibu-ibu mriki do seneng sholawatan apa mboten? Seneng ah? Maka pengen sholawatnya meriah dengan luar biasa, maka jangan lupa ngundang grup Bintang Songo. Insya Allah adminnya fast respon nggih. Arosone sisan, wah tepuk tangan dulu dong buat sound system kita. Suantene kula nek ora ana sound system ora krungu. Ah apa? Kene ora ana sound system. Nek ana sound system krungu ah? Maka kita doakan tukang sound system laris manis. Ning siji syaratnya Pak, nek pingin laris manis dongane siji gratis. Ya mungkin laris manis semuanya. Insya Allah satu paket biasanya nggih. Harga admin fast respon, harga bersahabat pinten? Oh cukup 5 juta rupiah. Acara Anda akan meriah. Loh, kurang apa ora? 5 juta pas. 6 juta. Oh, penjual sidik 1 juta. Monggo insyaallah berkah sedayanipun nggih. Napa malih anggene sholawat niku Bu, boten serta-merta mengumandangkan kalimat, mengumandangkan ayat-ayat, tapi ternyata sholawat ini adalah perintah langsung saking Gusti Allah. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ارفع اللهم وبارك عليه وعلى آله. Jadi kaya mangap-mangap bae. Bu, artine apa? Artine apa? Kelalen ah? Oh ya wis rak apa sing sebelah mriki. Artine apa Bu? Padha wae kelalen ah? Oh, berarti nek kelalen tak elekke purun apa mboten? Purun ah? Purun ah? Tapi syaratnya setunggal, kula bunyi jenengan nyauti. Napa? Kula bunyi jenengan sing kompak nyauti. Kula bunyi jenengan nyautine gampang plimpang. Nek bisa nek ana sing salah tak kon maju goyang dompret. Nyautine namung kalimat sholawat. Napa Bu? Tapi dengan nada sholawat. Napa Bu? Maka sarang-sarang nggih nadane kudu padha. Sholawat ayo. Sik, nadane arep ngalor apa ngidul? Ya Allah Gusti orang ngalor itu. Ning mboten napa-napa, sing penting kompak nggih. Sekali lagi sing kompak ah, apa? Sholawat ayo. Wong Gusti Allah wae. Sholawat ayo. Wong malaikat wae. NKRI harga sholawat sampai taubat sebelum Allahumma mlongo kabeh. Ya Allah ra arti lanjutane ya sing sebelah kene ganti lagu wae ya. Oh ganti lagu wae Bu, tapi saya yakin ketika saya ganti lagunya sing cilik-cilik berapa apa maning ibu-ibu sing giginya tinggal iki pasti apa, tapi sama syaratnya satu, kula bunyi jenengan bareng-bareng kula bunyi jenengan nyauti. Napa Bu? Kula bunyi jenengan langsung disauti nggih. Shallallahu alaihi Nabi Muhammad. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Hey.
Ha. Oh melu-melu ha. Maksudnya nyambung. Ha. Sekali lagi. He. Ha. Tiba Pak Suhendi ne batin. Lah kayak ustazah kepriye. Wong tindang temenanan no. Pengajian yo selawatan apa? Masa yo pengajian malah dangdutan yo wagu apa? Lah pripun Pak Suhendi? Karan jamaah jenengan no. Wong kula kan bau pun tanglet nggih. Kula niku tanglet. Allahumma blongo kabeh dong dangdutan apal kabeh sholawatan malah blongo priye wis ya Allah Gusti ning mboten apa-apa Bu nggih mugi-mugi lantaran sholawat kula panjenengan walaupun kadang ujiannya berlipat-lipat tapi hati dan hidup kita terasa nikmat amin Allahumma berkahi sholawat kula panjenengan bakal pikantuk syafaat amin Allahumma syafaat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moko niki sebagai penutup purun boten selawatan sareng kula. Purun sareng-sareng nggih. Niki selawatane nggih gampang, tapi kula nyuwun menawi nggih jenengan selawatan dinyalakan flashnya yang membawa HP, nyalakan flashnya ini sebagai closing pengajian ini. Allahumma shalli wa sallim
Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Mongko ngendikane Kanjeng Nabi, aulan nasibi yaumal qiyamah aktsaruhum alayya sholatan. Wong-wong sing pantes bareng karo Kanjeng Nabi ning yaumil qiyamah benjang ki menika tiyang-tiyang sing demen, sing remen, sing istiqomah anggene maca lawat. Bahkan sholawat niki bisa dadi wasilah dzurriyyah kula panjenengan sholih sholihah. Bu diamini sareng-sareng amin Allahumma amin ya Allah ya Rabbal alamin. Jajal tak cek sound dulu Bu. Lanjut napa lanjut? Wah Dila kok seru banget suara nih. Balani lanjut napa lanjut? Lanjut ah? Sek kurang ah? Yo deleng-eleng buka lawang ing seleseng kleh menawi kurang sesuk ngundang, sesuk ketemu, sesuk pengajian.